Jam 11 bengi aku mbok tinggalno, botolatan mbok sebab sing pasti ngarani. Aku kadung sayang, kadung gadang-gadang, lungamu dadi traumaku. Ngene mengki sapujanku, ademe angin wengi teko, anjani aku kelangan konco cerita. Jane namung masalah tresno, tapi koyo loro. Yen akhire wirang ben wirang pisan, yen akhire loro ben loro tenan. Apa wong tulus wis garise ngene, salungan jani ilang endinge. Tresnoku kaya bonsai anting putri, basira mirina lan wangi. Masih yo elo endah disawangi, tapi dipaksa ora iso dadi. Bungawa iki namung masalah tresno, tapi kaya lara. Yen akhire wirang ben wirang pisan, yen akhire loro ben loro tenan. Apa wong tulus wis garise ngene, salungan jani ilang endinge. Tresnoku kaya bonsai anting putri, basira mirina lan wangi. Masih yo elo endah disawangi, tapi dipaksa ora iso dadi. Kalian sambung gawa Restu Agung Audio. Ada Purnama video syuting. Oke, ada Berlinda. Mas Ani. Oke, sayang.
Jane namung masalah tresno tapi koyo